Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli ma'a utawi iki iku bab mertelaake maf'ul ma'a. Wawa utawi maf'ul ma'a iku al ismu aran kalimat isim. Al mangsubu kang diwaca nasab apa isim alladzi rupane isim. Yudkaru kang ditutur apa isim ba'da wawin ing dalem sakwise kurup wawu. Bi makna ma'a kelawan nganggo maknane lapat ma'a. Li bayaniman krana jelasake wong fa'ala kang agawi sapa man ma'ahu ing dalem sertane eman al fi'la ing penggawean masbukon kang didinginake apa isim bi jumlatin kelawan jumlah fiha iku tetep ing dalem jumlah fi'lun utawi fi'il awis mun utawa isim. Fihi iku tetep ing dalem isim maknal fi'li utawi maknane fi'il wa kurufuhu lan pira-pira kurufe fi'il. Nakwu ja'a al amiru wal jaisa. Umpamane contoh lapat ja'a wis teko sapa al amiru pemimpin wal jaisa sertane tentara. Wawunya wawu ma'a wal jaisa. Wastawa lan ngeratani opo al ma'u banyu wal kusabata sertane kayu. Wa ana utawi ingsun iku sairun kang lumaku wanila sertane ngliwati bengawan Nil. Wakot yajibu lan terkadang wajib opo anasbu kewaca nasab alal maf'uliyati ing atase dadi maf'ul ma'a. Nakwul misalaini rupane umpamane conto loro lapat wastawa al ma'u wal kusabata lan lapat wa ana sairun wanila al akhiraini kang akhir karuni. Wa nakwu la tanha anil qabiki wa ityanahu. Lan umpamane conto lapat la tanha aja nyegah sapa sira anil qabiki saking wong kang nglakoni ala wa ityanahu sertane nglakoni qabik. Wa matalan mati sapa Zaidun Zaid wa tulu as-samsi sertane metune srengenge. Wa qaulihi ta'ala lan dawuhe Allah ta'ala fa ajmi'u amrakum wa syurakaakum. Lan dawuhe Allah ta'ala surat Yunus ayat 71 ayat 71. Fa ajmi'u mongko ngumpulake sapa sira kabeh amrokum ing perkara sira kabeh wasyurakaakum sertane berhala-berhala sira kabeh. Wakot yatarjaku lan terkadang dadi unju atau dadi unggul apa maf'ul ma'a alal atfi ngalake ing atase wawu atop. Nakwu kumtu wa zaidan umpamane contoh lapat
kumtu ngadeg sapa ingsun wa Zaidan sertane Zaid. Dadi unggul maf'ul ma'at ngalake ing atase wawu atop. Dadi wa Zaidan sertane Zaid. Wakot ya tarujaku lan terkadang dadi unju, dadi unggul. Apa al-atfu wawu atop. Alaihi ngalake ing atase maf'ul ma'ah. Jadi kadang-kadang unggul wawu atop. Nakwul misali umpamane contoh al awali kang kawitan. Lapat ja'a al amiru wal jaisu dijadikan atop. Wa nakwu ja'a Zaidun wa Amrun. Lan umpamane contoh lapat ja'a wis teka sapa Zaidun Zaid wa Amrun lan Amr. Fal atfu mongko utawi wawu atop. Fihima ing dalem lapat ja'a al amiru wal jaisu lan lapat ja'a Zaidun wa Amrun. Wa fima lan ing dalem lapat asbaha kang nyerupani apa emah huma ing lapat ja'a al amiru wal jaisu lan lapat ja'a Zaidun wa Amrun. Iku arjaku luwe unjuh atau luwe unggul. Apa atop li anahu krana sak temene atop. Atop wawu atop iku al aslu perkara kang asli. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.